Sugeng enjang para adi yuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adi yuswa ing dinten Rebo Kliwon 19 Maret 2020. Sumangga dinten punika kita nampi jejer mangsa sepuh. Para adi yuswa, nalika kita ngriyadinaken tanggap warsa, sejatosipun kita sangsaya sepuh. Kanggenipun sawetawis tiyang mangsa sepuh kaanggep bab ingkang ngajrih-ngajrihi. Lajeng kados pundi kita menapa wantun ngadepi dinten sepuh? Mila nalika yuswa sangsaya kathah lan raga sangsaya sekeng, nanging kitab suci ngendika bilih mangsa sepuh saged dados mangsa kekiyatan kita. Nabi Yesaya ing Yesaya 56 ayat 1 paring prasetyan, nganti sira tuwa ingsun iki tetep panjenengani, lan nganti rambut ira putih anggon ingsun ngendhong sira kabeh. Ingsun wis tumindak mangkono, tuwin karsa terus nanggung sira kabeh. Ingsun karsa ngrembat lan nyelametake sira. Cetha sanget Gusti paring janji, sangsaya rikma kita pethak mboten badhe ngirangi kasetyanipun Gusti. Kanthi mekaten kita badhe sangsaya optimis ngadepi wekdal sepuh. Panjenenganipun tansah ngreksa lan mitulungi kita. Para adi yuswa, emut sangsaya kita sepuh, sangsaya kebak kapingahan. Awit kita kaemutaken menawi Gusti punika tansah paring panganti. Senadyan lari sampun mandiri, ngedekaken griya piyambak tebih saking kita, monggo kita imut kalian pangantinipun Gusti. Senadyan rikma dados pethak, nanging Gusti tetep setya mitulungi kita. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka paring pangandika bilih mangsa sepuh sejatosipun berkah paduka sangsaya matumpa-tumpa dhateng kawula sedaya. Monggo paduka ingkang nganti lan berkahi kawula para kasepuhan, para adi yuswa ing pundiya papan kawula pitados paduka badhe tansah nganti berkahi, malah kepara paduka badhe tansah nenuntun lampah kawula matemah ing kasepuhan menika kawula sangsaya grengseng caket raket kalian paduka. Kawula pasrahaken anak putu kawula ing pundiya papan kawula pitados menawi paduka ugi ingkang badhe tansah nganti lan berkahi anak putu kawula sae nalika sinau, nalika gesang ing bale wisma, nalika makarya ing pundiya papan lari-lari kawula tansah rineksa dening paduka. Mirunggan kawula pasrahaken Ibu Purwanti Ponico, warga wilayah 7 GKJ Magelang ingkang wedal sakmangke nyawisaken diri badhe nampi operasi usus buntu ing dinten punika. Kawula pitados menawi paduka badhe ngreksa lan paring pitulung matemah lumantar dokter, lumantar menapa kemawon. Ibu Purwanti Ponico menika enggal nampi wetahing kesarasan matemah operasinipun kasil lan penyakitipun saged katundung. Kawula pasrahaken Ibu Esther Hati-Hati Tuminto, wilayah 8 GKJ Magelang ingkang wedal samangke nembe nandhang sakit. Kawula pasrahaken Ibu Karyumi lan Ibu Kusmini ing GKJ Purba, Ibu Indrayati ing Solo. Kawula pasrahaken Ibu Sriti Astuti, warga GKJ Tropodo Sidoarjo ingkang nembe nandhang sakit. Kawula pasrahaken Ibu Lini Sutopo, GKJ Semarang Barat. Kawula pasrahaken sawetawis warga GKJ Magelang. Kawula pasrahaken Ibu Yulita Muryanti Joko, Bapak Budi Sutomo, Bapak Ibu Gatot, Ibu Suwadi, Bapak Mardiono, Ibu Marsudi, Ibu Sri Windardi lan Ibu Tulat. Kawula pasrahaken sawetawis sedherek kawula ingkang nembe nandhang sakit wonten ing GKJ Tuban, Bapak Yohanes Mudadi. Kawula pasrahaken ugi Ibu Nani Cahyono, Bapak Ibu Karyo,
Bapak Ibu Toyo, Ibu Ngatini wonten ing GKJ Trangkil. Kawula ugi masrahaken srek kawula ing GKJ Immanuel Solo, Ibu Tugiani Sunarto. Kawula pasrahaken Ibu Lasiem Blok 6 GKJ Gondang Winangun. Mekaten ugi ing GKJ Wonosobo, Bapak Lazarus Samijan, Ibu Endang Sarjono, Bapak Yusuf Sunaryo, Ibu Rodiah Sumarti. Mekaten ugi Eyang Sarwito wonten ing GKJ Ngalian. Kawula ugi emut kalian Ibu Wahyono Ringinanom ing GKJ Plengkung. Mekaten ugi Ibu Sunarti ing GKJ Salaman. Ing GKJ Ungaran kawula masrahaken Ibu Sukito, Bapak Sembiring, Ibu Munarti, Bapak lan Ibu Tugiman, Ibu Surisno. Mekaten ugi kalau pasrahaken Ibu Tati wonten ing GKJ Immanuel Solo, Bapak Jatmiko ing Denpasar, Ibu Warsi ing Kemenjing, Ibu Apri wonten ing Canden. Kawula pasrahaken srek kawula ing GKJ Sragen, Bapak Ursito Riyadi, Ibu Sumiati, Bapak Suyanto. Mekaten ugi srek kawula Bapak Chandra Deni Saputro ing GKJ Karangdowo. Kawula ugi masrahaken Bapak Bambang Sugiri, Bapak Dalmin, Bapak Wisno ing GKJ Pugeran. Kawula pasrahaken Ibu Warsini dalasan putranipun Yohanes Haryadi ing Watu Sigar. Mekaten ugi ing GKJ Mijen, Bapak Budiono Arung Puji, Ibu Elizabeth Indarwati, Ibu Trikartono, Bapak Waryono, Bapak Moses Taji. Kawula pasrahaken Ibu Sukarni, Ibu Sutarwi, Bapak Daniel Agus ing GKJ Banyumanik. Mekaten ugi ing GKJ Tanon kawula pasrahaken Bapak Suhadi. Kawula pasrahaken sinten kemawon ingkang nembe nandhang sakit lan ing pemulihan kawula pitados paduka badhe saged ngginakaken menapa lan sinten kemawon amri sederek kawula menika enggal nampi wetahing kesarasan. Sedaya pandonga lan pasambat kawula pasrahaken wonten ing Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adi yuswa kita tutup pepanggihan kita srana ngrepekaken kidung. Sumangga. People